Spesial Kagem juragane bakso Wati. Mas Komen, Mas Bejo. Plosot bergoyang asik. Perjanjiannya pripun, Pak? Sing nyanyi kula lho. Lah urung wayahe to, ge lalon-lalon wae. Mbok aja kesusu. Main ki sing kepenak dinikmati ngono lho. Jajal kowe mbok menawa metu nek karo kowe. Heh. Serat perpisahan di barso. Niku mainnya pelan tapi pasti. Boten kados bokil ugal-ugalan lho Pak, loro kabeh ning awak. Ya wis. Nah, Mung jalaran pepisahan. Mbak Yuli meh metu. Nah, minggir. Wayahe. Matur nuwun Mas Bejo. nggih. Pak Sukimin Sing siap-siap. pas lho Ring, sing apik lho ya. Sing nyanyi ingsun iki. Nggih, bayi. Kibote pas, gamelane pas. Yo. Arep duwe niat gak apik iki mesti. Hei, mung jalaran pepisahan dipegah. Wong tuane piye iki? Terus aku. Ya apa ya?
Tenan kok, Gil. Ora ngono ya kaya pas aku dialonke lho. Menengo. Mas, kaya iki ya. Ya. Sing stabil. 3/4. Oke, baik. Mung jalaran pepisahan. Tanya apa teh? Saya kan salah ngejok. MC dangdute kan Kudune kerja. sing dijok mboten tiang-tiang niki. Niki tiang branded danten niki. Residipis danten. Sing kaya residis ngeslot. Sing kaya gane tuku nomor. Sing kaya yo. Makanya request bener requestnya maunya yang berapa? Per 4 tadi salah kali. 3/4 terus sesek ya Mas. Sesek, Iki sesek, yo. jare sesek. Mung jalaran pepisahan. Lah mesti kaya ngene nesonan ya, Co. Ya wis lah, mulya kono. Lagi jenenge sesek yang ngono kuwi kok salah men. Kayak kuwi tobrut-tobrut ki. Spesial kagum keluarga besar saking Jati Ploso. Juga wabi. Adil Deo. Enggak Pak Lurah. Mas Bejo. Monggo Mas Bejo. Pak Haji Kusman. Monggo Pak Onet. Suara sungai. Sakno Pak. Iki ketoke salah MC. Ora ngono deh, Pak. Bareng sing MC aku lho, blas gak mau joget. Bareng Bagus mau. Kudu diganti Mas Bagus iki. Ganti kowe. Ayo Mas Bagus coba gantinan. Mbak Mul. Mbak Mul monggo Mbak Mul. Nyanyi, Mbak. Ayo. Lebokke nih. Ayo nih Epani. Yo, jajalit. Kandane iki sing marai apes ki MC-ne, sing marai apes ki MC-ne. Bubuk tumbuk. Ayo Epani Ayo, lebokke. jajane yo. MC-ne marai apes. Jajane.
Bun. Asline seneng kowe. Rumangsamu apik-apik ade. Jos-jos ade mau piye? Semok kok. Wabrakan koyo ngene kok. Ngedol-ngedol ki men. Ini salah satu penyanyi tobruk kita. Pamer terus lho, dikira aku ra ingin kok. Kita pensiun dini Dek dari. Ketoke lingkup to bareng ngene iki lho gede. Ngapunten pamujian abdi kok ngene iki. Ya ampun. Dari sapa sih? Masa pamer karo mingkup karo mengok? Pas kaya Rizka. Bocah critisan kaya ngono lho. Lah ya ketularan. Mambungi sing ngajari kowe. Oke. Janjane Kowe ning ngendi? Langkahku satu. Sukawati di mana-mana. Ora wani sampe karo aku. Aduh dosa. Ninggal tersenang spesial kanggo pamit jelagane bakso. Aku
bentuke ngetres disekop-sekop balung nongso basane susah kebu penak Untuk beras iki. ton sirah bae sesak kebu teles sesak kebu Ojo lali pamrih. Ayo Kang Marlan, rondo kemuring. Apa rondo tenan be? Enggak bundi kayu, enggak bundi. Tapi arep ditawae anu pangati. Aku lo purun lencani. Anut dalam apa?
kaya komet iki pungkasane siramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo Bebujuan selawase wis tak aturi golek bojo sing ganteng kaya korin iki rasane siramu digawe lara ora urung saikine dadi rondo Mas Haji boleh kesini loh Mas Haji. Ini yang nyuruh Budi Dari loh, Budi loh ini. Ayo Mas Haji. Mas Bejo dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku kudu ati
Campur Sari Sukowati. Mbak Dewi Puspa, ayo ditemenin Mas Haji aja. Mas Haji sama Bapak sama-sama mantapnya. Berkah barokah nggih. Ya ampun, rezekine lancar sehat selalu. Sabdo Pandito Ratu mrengges siramu jajo sisianku. Mugi Gusti milani tresnoku senajan adoh tak lakoni. Karena apa? Rasa kekeluargaan gitu. Amin. Nek cedak tak golungo. Terus nek adoh? Nek adoh tak tinggal lungo sisan. Tak tinggal lungo sisan. Mosok tinggal lungo to, Pak? Sabdo Pandito Ratu mrengges sliramu jajo sisianku. Mbak Dewi Puspa. Bojo loro yo. Apa biru lampune disco. Awak kurune mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa ndur wakat Andung tresno de uga andung baru.
butuhe mikir belanjane saiki bingung atine telung dina bali ning kene sing sedina kanggo sapa sedina kanggo wong liya Mas Haji sudah habis, Mas. Enak di bawah. Mas Rifani. guru dek mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing ngondur wekati siang Ayo misi Pak, kalau rapi sapuru anggung tresno dek uga anggung metu mikir butuhe mikir belanjane saiki bingung atine telung dina bali ning kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong rondo biru lampune awak nurune mikir bojo loro bojo sing enom wekati kena sing tuanjur wekati ora bisa Sade uga anggung metu mikir butuhe mikir belanjane yo saiki bingung atine sina bali rono dina bali ning kene sing sedina jaluk mbok kebengi wae tak penak iki kan mbok terus ora penak Mas sedina sing sedina J, matur sembah nuwun. Apa penak apa piye bojo loro? Penak. Semoga yuk. Awas spesial, dulu-dulu semuanya. Mas Sira, Mas Sato, Mas Kursia,
anggap penting anak bojo wareng aja muna-muni nuturi kaya Bu Haji ditoke wae 5 botol glosor dhewe sampai drosor ya. tak cukup lelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakku kancaku leren no dugal dongakno kuat mendem kowe ora kumat Silem sik ya. tak gagas penting sesok tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareg aja muna-muni nuturi kaya kiai ditoke bae yen klenger lan glosor dhewe tak cukup ke lelakonku pancene bener kandhamu mergo mendem rusak awakku kancaku leren no dugal dongakno kuat mendem kowe ora kumat
biasa. Atas Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Bejo.